Yang betul menikah saderipun atur pasugatan dipunteraken kita sarga ngaturaken Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sopo bagian kali kita sarga saking keluarga besar Rogo sampai putra kami jil saking kawasan kelurahan Ketami Kecamatan Pesantren ingkang Abaik Laladan Kota Kediri kang dibawa Aswan Mukunden Rogo sampai putra Bunda Mariati ingkang ditipun sesepuh dening Bapak Gunawan. Wonten wekdal menika lumampah ing wonten ing dinten Senin Pletipun Surya kaping 13 bulanipun Juli warsa 2026. Kita saking paguyuban keluarga besar Rogo sampai putra Katimbalan Budi Dawuh wonten kawasan Desa Sukorjo Kecamatan Taroan ingkang kabawa ing Laladan Kabupaten Kediri. Boten kata lupen kalau terakan kusuma saking beliau pemerintahan desa saking bapak kepala desa saking bapak perangkat dusun segenap lapisan masyarakat kawasan Desa Sukorejo Kecamatan Taroan ingkang kabawa ing Laladan Kabupaten Kediri ingkang tansah kula hormati sesepuh bini sepuh tokoh agama, tokoh ulama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda ugi segenap panitia. Lalu kita tinggal lebat katarakan kami saking beliau bawa tim keamanan yang terpadu saking Bapak TNI maupun Polri. Kita saking paguyuban katarakan matur sembah nuwun sangat. Ingkang sampun nimbali kita sawarga saking keluarga besar Rogo Samya Putra. Wonten ing wekdal menika nggih menika kadhiajeng bersih dusun ugi sedekah bumi. Mugi-mugi ingkang Maha Kawasa tansah maring kalujungan saha ketentreman dipun paringi kesehatan panjang umur rezeki kang lancar berkah barokah khususipun kagem masyarakat kawasan Desa Sukorejo Kecamatan Taroan ingkang kabawa ing Laladan Kabupaten Kediri. Ing wekdal menika boten kata lopen agen kalau ngatur Allah selaku wakil keluarga besar Rogo Samya Putra mbok bilih wonten ledak latuk ing ngatur utawi tepang suwi kalau nyuwun pangapunten ingkang tanpa pepindhan kusum kagem bapak dalah ibu ingkang tansah minulya. Rogo Samya Putra ngaturaken nuwun nuwun. Ngaturaken dumateng para kadang budaya kakung dalah putri atur pasugatan kos tunggal kebarakan medalipun dening para kadang putra. Gambarakan budaya bangsa cepon 6 saking barat atas putiki perahipun saking paguyuban ngaturaken sugeng pinarengang sekeco juga bersani atas titipunanipun pagelaran Rogo Samya Putra ngaturaken nuwun nuwun. Rogo Samya Putra Bijau saking sasana busana kang lumampah wonten ing sasana pagelaran agung. Nah menika candraning dening para kadang putra. Panitia trangga kang sami marasuk busana kabaran critan Kadek Kumubiar. Kadek Kumubiar busananira. Cinondro saking mandra cempol larang candraning Cinondro kadya lintang bimo sekti. Sigro bala untapi dening para kadang putra haditeh trangga sampe merasuk busana kabaran critan Cinondro saking Mandrawa Cepelorot candraning kadya Raden Mas Bagus Parmadi
iya salah. Raka Samboyo Putra ketebak wijel saking Sasana Wisana lelapak wonten ing Sasana Pagelaran Candraning Dening para kadang putra katingal bagus rupane cerdas rampil terginas kinondro saking mandro kadi Raden Mas Bagus Permati Raka Samboyo Putra Katidang yogining para kadang putra Dititra pemrasuk busana kaprajuritan kalian Yen Cinondra Nyadya Gajah kelangan gading salah Raka Samboyo Putra ketebak wijel saking Sasana Pangrasan Jawi sami lumampah wonten ing Sasana Pagelaran Agung Anite Trangga kang sami prasuk busana kaprajuritan Cinondra saking Mandrawa Kiat Cinondra kadya lintang Panjerina Raka Samboyo Putra Jambiak lampai dening para kadang putra kang sami prasuk busana kaprajuritan Yen Cinondra kadya sewa blegiti sela kang aran watu Legiti kakanan sobat kang katingal merampok candraning
Ngataraken dumateng para katasna budaya kakung dalah putri ingkang sami minulya ing mriki pasugatan kala sigeg sawetawis armagi saking beliau ketua panitia atau mungkin yang mewakili mau sambutan terlebih dahulu nggih monggo dipuntaraken medalipun saking ketua panitia atau mungkin yang mewakili dipersilakan atas waktunya wedal sebagian dipun sumanggihaken rumiyin. Monggo dimentarakan medalipun saking ketua panitia atau mungkin yang mewakili badhe ngaturaken sambutan rumiyin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang terhormat Bapak Kepala Desa Tarokan beserta perangkatnya, yang terhormat juga Bapak Babinsa, Bapak Babin Kamtibnas dari kepolisian, mungkin yang saat ini dalam perjalanan menuju ke sini, juga teman-teman dari seluruh lembaga, dari BPD, LPMD, dari Bapak RW, Bapak RT juga yang saya hormati, juga teman-teman dari pemuda, juga tim parkir juga yang saya banggakan, serta seluruh masyarakat warga Dusun Sukorejo yang selalu saya banggakan. Puji syukur alhamdulillah pada kesempatan siang hari ini kita semuanya dapat melaksanakan acara bersih dusun di Dusun Sukorejo, tepatnya di RT 3 RW 8 ini dalam keadaan sehat walafiat. Amin amin ya rabbal alamin. Serta tak lupa sholawat serta salam selalu tercurahkan pada beliau junjungan kita Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yang mana nantinya kita tunggu-tunggu syafaatnya di hari akhir. Amin. Ucapan terima kasih kepada seluruh warga masyarakat Dusun Sukorejo yang telah berpartisipasi galangan dananya, dan juga terima kasih kepada Bapak Lembaga yang telah melaksanakan tugasnya sehingga terwujudlah
acara hiburan di siang hari ini. Nggih menika acarane bersih dusun. Bersih dusun adalah suatu bentuk kegiatan masyarakat dusun tanpa melihat status, serta kedudukan agama dan sosial masyarakat. Di semua warga memiliki hak dan kewajiban untuk gotong royong sebagai bentuk syukur atau penghormatan pada alam semesta, di mana alam telah memberikan sumber kehidupan. Sudah sepantasnya bila manusia menjaga dan melestarikan alam. Bersih dusun juga merupakan sarana untuk mempererat tali persaudaraan serta menjalin persatuan dan kesatuan antar warga dusun. Di samping memberikan hiburan kepada masyarakat. Yang bertujuan dengan terselenggaranya acara ini, maka besar harapan kami agar masyarakat umum lebih mengenal dan mencintai kebudayaan di tengah perkembangan zaman. Adapun tujuan dari acara bersih dusun Sukorejo tersebut antara lain sebagai sarana apresiasi rasa syukur masyarakat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan juga mempererat tali persaudaraan dan meningkatkan rasa persatuan dan kesatuan warga, memberikan hiburan kepada masyarakat, menumbuhkan rasa apresiasi warga dalam memperingati bersih dusun. Semoga dengan terlaksananya acara bersih dusun hari ini, kita semuanya diberikan kedamaian, kesehatan, dan rezeki yang melimpah. Amin. Dan juga saya ucapkan kepada seluruh jajaran perangkat desa dan dusun yang bertugas di sini, dan juga Pak Lembaga, selamat bertugas untuk mengamankan kelancaran acara ini. Dan juga teman-teman dari teman parkir di tempat. Mungkin itu yang bisa saya sampaikan. Kurang lebihnya dari apa yang saya ucapkan, saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Dari saya, kalau akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ampun. Injih antarakan matur sembah nuwun sangat atas beliau ketua panitia dan juga itu mungkin yang mewakili segenap panitia. Antarakan matur sembah nuwun sangat sambutan-sambutan mugi-mugi ingkang dipunteraken bermanfaat kagem masyarakat kawasan dusun Sukorejo. Nuwun injih dumateng para kadang seno budaya kakung dalah putri kantan saminulya menika ngambaraken dening para kadang putra ingkang kembaraken godhoge pangcajepun mentengen sak kembaran ingkang sampun pepadhepun nyarsa panjenengan sami. Pramila kados puniki prahipun kita sawarga nyuwun donga pangestu mugi kenipun dening para kadang mitra sami kalis saking sambi kala ngantos titipunanipun pagelaran ing pasana para tantamaraga sambaya putra lemaksana magita ing baris. Bayak siap.
atimu masih sadaya orang restu iku kaya tepung kaji nang dhuwur meja yen Gusti ngrestui mong tuwa bisa apa aku ra mundur dik apa atimu masih sadaya orang restuiku kaya tepung kaji nang dhuwur meja yen Gusti ngastui wong tuwa bisa apa pancen kowe ayu tenan ora mokal yen aku nandang kasmara waspadakno prajuritmu kalaparan mula kowe dadi wanita boyongan kowe wanita keparat ora ngerti yen Bandung lanange jagat putra ratu Bangging Prabu Marmoyo aku duwe aji sekti gedhitomo Rara Jonggrang manuta sing pundhut garwa iya Bandung aku terbimbing kono candi simu
jograng panyumonmu tak turuti tobat tobat kowe wanita keparat ora ngerti yen Bandung lanangi jagat putra ratu Langgeng Prabu Damarmoyo aku duwe aji sekti gwedhi dawa rara jonggrang manuta sing pundhut garawa iya Bandung aku terbebasna jane sewu sewangi kudu dadi iya jonggrang panyuwunmu tak turuti
monggo kerasa takono sing wis Raka Sambaya Putra mendung petang arep udan pupus klopo padha jejogetan sumilae
mong tansah ngenteni tumetese tresno kang sejati wedi yen kelangan kowe ayo enggal Allah krama bae kembang arum pabalinggo rino wengi mung katone mata kembang arum prabalinggo tak sirami banyune asmara sayur kendang sambal bawang lalap kubis opo ora kelingan bukaan lawangi tresno duwong ayu kembang Probolinggo Kembali diucapkan selamat siang untuk masyarakat kawasan Dusun Sukorejo, Kecamatan Tarakan Kediri, Jawa Timur. Di kesempatan siang hari ini tentunya dalam rangka bersih dusun Negeri Sedekah Bumi dan semoga untuk masyarakat kawasan Dusun Sukorejo panjenengan sedaya dipun paringi panjang umur, rezeki lancar, berkah barokah dan juga selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Persembahan satu kebanggaan menghadirkan barang sedaya